Dikancani Mbak Elisa iki ya disuwun karo Bapak Suharno. Ya. Monggo Mbak Elisa. Aturan monggo aturan jumeneng. Elisa or karus alas. Mbak Elisa saking pundi? Saking pundi niki. Aku kangelan golek cakepan ya wis anane kok ya. Iya. Sugeng dalu Mbak Sihono. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Macange sugeng dalu sedaya mawon nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Menuju kepanggih. Kelih kula ingkang dereng tepang kula Elisa Orkarus Alaso. Mbak Elisa bakul bakso. Bakul bakso. Elisa Orkarus Alaso kok Elisa bakul bakso ora. Sing bakul bakso ki kowe. Lho, kula some, Mas. Oh. Some. Some bundere wis ra rata. Kula dudu bakul bakso. Oh iya. Ke Alaso, cantik-cantik gini lho. Alaso. Ke Mbah Sehono. Sehat to Mbah Sehono? Alhamdulillah. Mau dugi mriki pun ngerahupe salad dereng. Apa? Ngerahupe apa? Ngerahupi salak. Merasakannya apa basa Ngerahapi. Ngerahapi wae. Ngerahapi salad dereng. Salake gede-gede ten mriki ne. Salak gede-gede, salakmu mesti ra gede to. Ning kene delok ki gede-gede kabeh salake ra ono sing cilik. Anggonku kok gede isine. Gede kentrose ya. Kentrose kok. Kentrose sing gede daginge ra ono ning kene dagingnya tipis-tipis kok. Ini ya apa-apa nih ya enak. Oh ngene jenengan kena. Karang nek nggonmu salake ya gede. Nggih ten iki pancene gede-gede salake enak meneh. Pancen ya piyai kene iki oke-oke padha tanin salak, nandur salak. Nggo jaga-jaga sak mangsa-mangsa kathoke suwek salake metu. Kok kathoke suwek salake metu disimpen ning lho maksude nggo ndandake kathok nek salake metu iki. Hasile iki Mas. Hasile nggo tuku kathok. Hasile wae ketumpas kathok. Nggih. Niki Ucapan kagem Pak Suharno. Oh nggih kagem Pak Suharno kalau Ibu Kiptiah nggih sami-sami. Nggih, Kip niku tulisnya Ki bukan E. Oh. Kiptiah. Kiptiah SPD ya. Semoga beliau berdua dapat menjadi pemimpin yang bisa. Sik basa Jawa nyandang Jawa kok basa. Ayo nyangel tenan yo. Jawa saya. Mugi panjenenganipun kekalihipun saged memper satu kagen masyarakat sedaya saged marakake kerukunanipun lan nanging ya basa Jawa iki ne. Ning wis bener ning Quran alon. Terus. Nggih, lan dados pemimpin menika mboten gampang. Mboten kok nggih gleleng-gleleng mboten. Nanging kedah nggih berkorban niku kangge masyarakat sedaya. Dados pemimpin menika awerat. Lambengku melu arep kolu. Alhamdulillah. Pas buk. Nggih leres lan boten mesti pemimpin menika wonten ngajeng menika boten. Pemimpin nggih saged wonten wingking. Dadose mengke rakyat niku saged wonten kados gembala. Gembala ya apa basa Jawane? Kok gembala? Tukang angon. Tukang angon. Menika kan ten wingking nggih. Tutwuri. Menika yang sing diangon menika mencari sendiri goleki piyambak dadi cerdas. Nah, kuwi pemimpin sing bener kok ora ngongkon-ngongkon tapi marake masyarakate cerdas mencari jalan keluar. Ngono. Tur kudu wani berjuang. Bener. Roma Irama mengatakan. Wah, menurut Roma Irama bagaimana? Berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa berjuang harus disertai doa. Oh, benar menurut Roma. Pelintengan. Kok pelintengan? Rintangan, Mas.
Tak kira rintangan sudah pasti ada. Pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah dan juga dengan kesabaran jiwa. Wah, pinter tenan. Lho, pemimpin ya kudu ngono kuwi. Ya kudu tabah. Kudu sabar. Nggih. Kowe wis ngraupi salak urung? Sampun kula pun ngraupi terus, ngraupi salak. Nggih, kula riyen niku ten mriki terus Mas Yono. Kula nek yang-yangan wonten mriki kula. Nendi? Ha, nggih wonten mriki kula niku nek yang-yangan ki romane kere. Orang keleleng-keleleng ning restoran ning mriki. Ha iya. Ya jenengane Tasik. Ya. Yangmu ki apa to? Hah? Ngentas gesik. Wah, apik iki. Tasik ngentas gesik. Ya ning kene lho bareng yangku golek wong bayangku ngentas gesik aku update status bareng yangku ngentas gesik. Lemu Aku kok. Iya ning kene. Oh, yangmu itu tukang ngentas gesik no Mas. Ora ning kene. Yang penting gayeng. Iya, Mbah. Ya kerja kok sing penting gayeng. Iya, kan gayeng nek ngentas gesik bareng kok kademen ya. Engko kademen ya ben anget piye ngono to. Aku melu sa. Aku tak melu ngentas. Kaya kowe iki ya gelem-geleme to duwe yang tukang ngentas gesik. Kan malah romantis, Pak. Kok nek ana uwet ya langsung. Ya ora aku ya kurang marem wong ngentas gesik iki. Mengkeret kok. Gak mengkeret. Tapi kan nek mengkeret dadi golek penghangatan ngono lho. Dadi mengko gandengan ngono kuwi ya olahraga bareng. Roman kere. Keroki piye Mas ngono. Keroki nganggo sekope kae. Iya. Ayo karo ditembangke Mbak Elisa. Iki wonten pamundutan sesi deman nggih Pak Seno. Nggih. Niki sinten wau sing kang ajeng nyekar sareng kula? Mas San. Oh, Mas saking Putra Merapi. Wah iki piyai kene mesti. Iya, Monggo Mas San. Putra Merapi piyai kene iki kepengin duet karo sampean Mbak Elisa. Iya. Oh, nah nek iki sedulure Samdroid. Sandroid Android. Iki kok kaya kancaku le mbiyen perangan ketoprak to iki. Monggo. Salim. Piye kabare? Aku ya rong kenal. Monggo Pak San aja nyekar. Ketok gapyak aku. Nggih. Monggo ngagemik nggih. Monggo. Ya. Sugeng dalu nyak. Yo cangkik. Nggih, sugeng dalu. Nggih, itu. Monggo, panjenengan badhe nyekar bawa menapa tembangipun? Nggih. Dipalih-palih kalih Mbak Elisa mawon nggih. Oh nggih, ning sing rata lho nek diparuh. Iya. Wis aku sak omane wae. Ya sak. Nggih, Mbak. Mbok sing penting mepek gesik. Nggih, ngentas gesik. Nganu ya, Wah. Pripun? Niki ampun ngedok-ngedok. Nyindir kula niki wong. Gak kok nyindir nyindir pripun? Lah patah perdamelane kula niku menika ya Pak Sen. Mboten napa-napa. Sing penting halal. Halal. Oke duit akeh nek hasil korupsi apil ngapusi rakyat niku malah ora halal, marahi penyakit. Iya. Niku mboten nyindir berarti kula kalih panjenengan niku sehati gitu loh. Kula ki ket alit dugi sementen niki kula nggih. Maame dare kalian menapa niku saking niku Lah nggih niku sae sanget. Niku pekerjaan mulia. Bisa untuk menyekolahkan anak-anak juga. Sing penting pekerjaan niku mulia ampun nggih. Iya. Monggo Pak. Ning kadang kala tenaga sampeyan niku sok ora diperhitungkan karo piyai-piyai sing do bangun gedung, bangun jembatan lan sak piturute padahal sampeyan niku piguna tumraping pembangunaning bangsa menika. Nek mboten nonton kaya wong-wong kaya sampeyan sing ngeruki wedi ajeng tekan pundi pembangunan mboten ajeng iso lancar. Iya, ngono ya Mak. Iya. Wis berkorban to Mas jenengan? Mumpun ya Wis direwangi mengkeret gitu. nggih. Akakom niku mengkeret nggih. Kademen to Mas nggih. Mula sok mentas nggih. Monggo. Mas San. Mas San. Neno. Wiwitane Wah, ngeruk gesik. Anderek wong lencir kuning. Aduh sae sanget Kakang Mas mriki lho ampun mriku. Lah jane ampun lingsem kalian. Biasa mawon, biasa. Biasa mawon.
Lho kata-katamu iki setri niki Pak. Tekate anu hasile 2 dina pun. Pun kendeli mawon. Priya Kenya ayu srok kang olah budaya srok kok sroke piye aku mesti le ajar karo ngunggahke Kenya ayu srok kang olah budaya srok ini nyatane iso pentas. Iya. Mangga terus, Mas. Ra ketung keserimpet-serimpet mboten napa-napa. Mboten napa-napa, santai mawon. Kulino kena sangkrah kok. Pun laras. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking bukit swara kurang pramana ning wasis ngungkrung marang bendara mring diah kang sulistya pijer ngincangake alis terus bareng mangga terus yuk becik patenono timbang perpisahan tak wangi samudana marang kula ya mangga alon-alon mawon mboten sah sampean suarane kaya isih grogi ngono lho digawe slow mawon grogi kula mboten nyaka saweg nganu ya Pak pripun menika ya minggah mboten napa-napa mula dikulinake sok nek kula sowan mriki malih sampean kudu nembang melih lho oh nggih insyaallah nggih ampun kuwatir tenang mawon mangga liwat kincang mongko kowe bocah nadyan bocah kuno
hajriku jiwa ragaku urung kehormatan rong rukuk sakepinjo sik saniki sampeyan nek kepengin njaluk slamet nggih sampeyan mangaku jujur kali kula sampeyan mboten tukang golek pasir ning bos pasir to sampeyan mboten ampun ngapusi wis diparingi rejeki akeh niku diakoni nggih kula niku nggih ping sapi ayo oh lah sapi barang ngono kok silakan sapi mboten Mas sapi barang kok 200 ki piye mboten kok iki agek pasir 200 ki sapine mboten niku ning niki nggih riyen pasir nggih nandangi sik sadurunge dadi bos niku riyen niku Pak mula rada groyok wong kulino ngirit katanya pimpinan Jatilan barang ya Pak wola kok wis malah kesenian warna-warna wah lah iki malah kang selupan kok aku niku riyen nek samenika kula sampun pensiun nggih pensiun dados tiyang biasa mawon oh biasa kagungan Jatilan barang mboten wah pun bubar nggih oh nggih wong saniki Jatilan niku kekurangan demit kok enggak kok kekurang lah iya saking okehe Jatilan kuwi demit nganti kurang nganti demit wis dina sok mlaku loro kok rampungan slupi kene metu terus aku arep ning Kaliurang ki ana pentas aku tak ngeslupi kono iya mula gandeng kurang malah wong kuwi do ngeslupi demit mangga lajengke Mas urip ana
matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya Anoman kok ming glelar. Tapi modal ya Pak, modal Anomane iki. Ya, nyasanya iki nganu ke saka Pak Sam mau. Pak Sam. Matur sembah nuwun Pak Sam. Nggih. Ya isih kok. Anomane gleleng tenan. Wae gleleng nggih Pak. Anoman si kethek putih. Gleleng. Nggih. Sae. Sae nggih, Pak. Wis. Sekarang jagdol bardol wedhus kok ya. Iya, Pak. Oh, pasir. Musip. Iya. Matur suwun, Masan iki mau kemarin nyekar. Ya ora apa-apa karang iki panjenengane Pak Suharno kuwi ngaturke pasugatan wayang iki pancen kagem masyarakat. Ya. Padha suka-suka parisuka panjenengane wis terpilih minangka dadi dewan. Ya. Terus ngaturake hiburan kagem para masyarakat. Mula sing wajib seneng-seneng ya para masyarakat no. Ya, iki mau ungkapan ucapan syukur saka masyarakate ya kuwi Pak San sing wis kepareng ngucapake Pak Harno minangka dadi DPR di Kabupaten Magelang. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Iki sing ngadeg iki ditambahi sindene meneh gayeng kepyek. Nggih. Sok tambahi ya. Tambahi 2 cm apa pira ya. Apa ta? 2 cm to. Apa ta? Wis sinden ta? Sinden, Pak. Oh, senengane ora. Iya. Ora cetha. Yo, gentenan saiki sing kepareng jumeneng ya sapa? Mbak Agnes, monggo diaturake ya. Ki pamundutan saka Mbah Gayul, alamat Ponalan Muntilan. Sedia sate, tongseng lan garang asem. Oh iya, nyuwun lagu apa? Lagune ora ana no. Ning ngaturaken nderek pangayu bagya dumateng Bapak Suharno. Esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul. Iya. Ya. Genti diaturake tetembangan kagem pamundutan saka Mbah Gayul sate tongseng garang asem. Garang asem seger iki. Garang asem. Ngaturke apa? Ya. Apa? Podang kuning ya apik, ya. Apa? Pengen pelok. Oh ya pelok. Ya, pengen pelok. Sik kumiak nggih. Sing kumiak, monggo. Pelok bem. C. Apa to Mbak Seono? Ora apa-apa, aku seneng. Lah kok aku iki seneng lho. Kowe iki wajahe iki terlalu ceria. Lah nggih kok. Ya aku ya kurben dikeplak-plek. Nggih. Iki sapa meneh? Oh, kok lungguh kok lenggah ra apa. Nggih, monggo ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Dibawani Mbak Agnes monggo, yuk. Dina Minggu kang tak anti Sik agak rembukan buri. Nggih, ditunggoni. Pun monggo pun. Nggih. Wis agak namune salah iki mah. Mboten cengkok baru. Oh, cengkok baru. Tak kira kalamun ke sapa. Nek carane angin ki mbrebes ngiringan. Iki sing jenenge pengembangan ya. Inovasi ya. Ora gayeng. Wis tak ewangi no. Jebol mong. Bener kok, bener. Konsentrasi no, konsentrasi. Wis aku iki tak nut wis. Manut to wong pales. Sik penting tibane iki pas. Lah tibane kan pas aku seneng kok. Ah, si ono iki wis tuwa tibane ora pas-pas.
dadak ditetak. Gesek terus ya. Mangga. Mangga. Anane picerse Ditampa sik ndak lali kok. Heeh. Pun tak pindah. Oke, sakniki nggih. Nuwun nggih. Nggih, sah. Ayo engko sithik. Kok gantian urung rampung kok kon gantian. Engko ganti ning ya. Iki dirampungke saiki suwe-suwe kaya kakangku malah. Wong rambuté padha le putih. Iya. Pasene kok rambutnya wis petak kabeh pasene. Wah iki kejutan kaya. Dek yo kapan ndang malik. Ora, iki aku tangi turu kok lho rambut kok putih iki kesokan gamping kok ya aku. Iya. Boy band zaman saya. Ya, mangga. Janjane kene. Kancaku yang anggere iramane ngene iki kaya gumak. Kaya nanggap nyu papala. Apa? Nyu papala. Papala. Palapa kok papala. Lanjut nggih. Lanjut lagi, mangga yuk. Janjane kowe. Go
Matur nuwun. Ya, ternyata ya. Ternyata ngajar wong tua iki gampang. Heeh. Iya. Lu nganti rampung. Rampung deprok. Timpuh. Ngadep ngersaning Rama Wijaya. Tuakan casingnya, semangat tetap muda. Ya harus. Iki eneng nawala meneh sa. Iya. Iki pisungsung katur Bapak Suharno. Oh iya. Sekar Dandang Gula. Sekar Dandang Gula. Karo Sekar Sinom. Wis ditulis. Oh iya, Dandang Gula karo Sinom wis ditulis. Iya. Iki sapa sing arep nyekar kowe wani ra? Dandang Gula belok. Slendro wae dipindah apa? Slendro nggih mboten napa-napa. Sing genter nek ra gelem pindah junjung. Heeh. Cih. Yo. Ra gelem ya glundrungke kok. Kalen ngene ya. Iya. Oh wis ditulis ngono. Wis ditulis. Sampun ditulis. Neno neno. Ya. Kang Rinenggo. Oh. Wong blesteran kuwi Dandang Gula paham. Iya. Jroning dandang gendis. Iki kok ora konsisten, iki Dandang Gula kok Dandang Gendis ya, Pak? Ayo. Gula iki padha karo gendis. Oh, po. Gula iki basa ngoko, nek gendis iki basa krama. Oh my god. Nek jane Dandang Gendis kuwi ya ora iso dibasake, gula kuwi ora iso dibasake gendis. Ming kabeh wis kaprah. Oh, ya. Ngono lho, kaprah. Kaya kutha kuwi ora iso dibasake. Kondur inggih dalemipun pundi? Kula Wanasantun. Aja. Wanasari aja Wanasantun. Engko nek Imogiri ndak Imogintun. Iya. Imogintun ya. Ya padha nek basa Bambang nek di Inggriske masa ya Bembeng. Ya tetep Bambang kok. Iya, beng-beng ki roti. Iya, cokelan. Ya. Tan kendhat tansah dedepe. Tan kendhat tansah dedepe. Ya, terus. Oh, dedepe bukan dedepe ya. Heeh. Dedepe. Mrengsat Kang Maha Agung. Mula ta eling-eling basa Jawa ki ene ana e Ya itu yang mau bedakin semua E-nya di sini sama, mau baca dedepe apa dedepe apa DDP enggak tahu. Dedepe. Aku ejaan saiki. Nek biyen ana corek, ana caping. Ada corek, caping. Oh, ini nganggo caping apa udan apa piye? Ah, udan kuwi nek nganggo caping Kalau dicoret oh gitu. Ya ya. Kuwi mbase ana malah wis corek ngiwa Oh. Nek corek nengen? Nengen. Oh, berarti nek nengen kabeh. Piye? Berarti nengen kabeh nek Ya, piye marepe kok? Katanya kalau itu ke kanan. Ora. Ora pareng. Ngeten pareng, lah kan aku menaceh. Elisa. Ayo. Tembung kaya ngono kuwi aja apa jenenge aja diucapke ora pareng. Ora pareng. Oh, daripada aku nanti salah nulisnya, nanti bacanya dicorek-corek. Sesuk kowe izin meneh karo aku. Pak niki iso disebut mboten aja. Oke, nggih Paseno. Heeh. Pak sapa? Paseno. Seno kok Seno. Iya deh. Aku sadar aku. Kok suwe-suwe kowe kleru sono malah. Oh iya, Deng. Iya, Deng. Wah, Pak Kire. Nyemelangi nek iki. Maju. Sing ngene se ya. Seno. Oh iya. Ya Seno. Seno. Ora Seno. Seno. Beda arti apa piye to, Mbah? Seno ya apa? Beda. Seno apa? Adi. Oh, Adi. Adi Seno. Ya ono. Oh, njaluk ditapuk cangkeme wong tuwa. Pripun to?
Aku iki ngajari ya ora petha kok. Lho, wonten jeneng ngoten niku ya. Lah ya ning ora adi. Kok adi seno iki bakul gamelan ya. Aku jak makelar ya. Yo, terus. Hati-hati. Ingkang sampun angudani. Ya, terus. Sedya ingkang utama ya kongsika jlumprung. Ya, lanjut. Mring gebyaring donya brana. Aja nganti kejlumprung gebyaring donya brana. Apik kuwi no. Ya, terus. Tamah lerwa miang jejibahan wajib. Terus Pangrantu ning para warga. ya, kuwi isih sak anu sak tembang meneh to. Sinom tasih setunggal. Sinom Parijata. Oke. Ya, engko diaturke gara-gara sinom ki penake nggon gara-gara. Gara-gara. Oh lho ya, Mak. Iya. Dadi kudu pilah-pilah. Ya. Iki eneng kiriman lumantar WA no. Ya, saka sapa? Saka Pak Tristianto. Ya. Lenggah eneng Klaten. Ya. Yes. Ngaturaken ya menika iki kirim saweran. Oh iya. Kirim saweran jumlahe 1.500.000. Oh iya. Kagem inggih menika bajing loncat Mbak Ayu 500.000. Oh iya. Ayo Mbak Ayu, mudhun panggung sik. Ya. Sing 1 juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Le nyambut gawe Mbak Ayu padahale. Ki lho. Padahale. Lah iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Ya ben kok ya. Ngeten, mosok juragan. Kirim 1,5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripanmu cetha ora? Ora. Ane mbake gathuk iki. Ngono. Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, paseno 1 juta. Lho lah iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi napa-napa. Tega. Wis bagane Dik. Wong tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng. Ora kena. Ngaten niku. Sunane Awake dhewe iki wis dinas. Pon dines. Ha iya. Mboten pareng. Ngono kuwi rak karek tegel ora. Ngono. Iya sing tuwa ya padha wae. Iya, ayo yuk dibawani. Ayo. Monggo Mbak Ayu. Gagrak cara Pasundan, bajing loncat. Ya, di alon-alon ora usah gerak. Alon. Mak aduh. Kudune le aduh aku le kenjelokan aku kok. Iya, ora apa-apa to, Pak De. Ora apa-apa. Sehat toh? Alhamdulillah sehat, Nak. Ya, nyonoknya tambani sik 500 sih. Oh, nggih. Ndak aku lali. Ya. Wis 10 ra Mbak Ayu diitung lho. Sa, ini sa. Pripun, Pak? Salaman. Selamat. Kosong ya, Mbak. Ayo ade kompak. Hil, Mbak. Nah, iya. Ora apa-apa. Masukan kosong. Sesuk melu aku. Nggih. Melu Apa? golek wedi sa. Ya siap. Tenan sa. Aku kok. Malah numpuk sesuk Oh, sa. jelas. Lah piye to? Ora omong aku. Lho, lah ngopo? Hah? Lah ngopo? Bajing loncat. Oh iya, ya aja galak-galak to ya. Lho, aku ngerti to kondange cah kejem. Wah. Kapan le dadi kejem ki? Aku ki ora nyengeni wong sedina keder kok. Lho, sing keder apane? Matane. Awake, Mas. Oh ya. Orong madang. Ya. Nggih. Piro aku mau? Kowe garek kowe engko tak jatah. Heeh. Ning kowe kan wingi bar lunga ning Bandung pira? 2 sasi to? 3, Mas. 3 sasi malah. Kudu iso basa Bandung. Ki cakepane Ayu diartekke. Waduh. Iya. Sampeyan wingi ning
Nek aku suwe ditundung wong kono ya, Mas. Ati pito? Apa? Lah ngopo? Ora apal-apal nang kono to. Kadiyek. Ya, waduh iso kadiyek barang. Kadiyek ki kon rene. Kakangne sapa? Heh? Angge kadiyek. Wangane rawong ya, Mas ya. Yo, ayo yuk. Kadiyek. Tak artekke. Lho iya, tenan lho, sing bener. Lho, bener ora iki nek ra luput. Mangga. Yo. Gunung. Ais genah kuwi terus. Genah. Galunggung. Galunggung. Kapungkur. Nah, Gunung Galunggung. Gunung Galunggung kang megah. Lho. Hah? Kapungkur kok. Angko sik. Oh iya. Megah. Oh iya. Megah. Berarti sing ana teruse kuwi. Ana teruse. Oh iya. Akhirnya orang tidak ngungkurke. Nah. Terus. Terus yuk. Terus. Kok artine do banget beda karo kapungkur kuwi mau. Lho, kapungkur ki nang mburi. Ah iya. Lah megah kuwi ngendi ana kata megah? Lho. Megah yo kowe iki yuk. Ya. Ayo terus ke. Iya. Kamusku selak ilang ya. Gunung meneh. Gunung meneh. Kuwi Jawa Barat. Iya. Berarti Jawa Barat itu sebelahnya Jawa Timur. aduh kelepan Jawa Tengah. Sik to. Ah iya. Saiki nek kono ngendi? Barat to? Heeh. Wetane ngendi? Timur. Lah ya timur kok ngeyel. Terus gunung kuwi mah teruse. Teruse. Sumedang Katunjang. Wow. Gunung Galunggung. Itu sudah terkenal. Heeh. Dan di sana banyak wisata-wisata. Heeh. Akhirnya banyak penjual. Penjual tahu. Loh. Kok ana hubungane karo tahu ya apa? Sumedang kan tempatnya tahu. Ora tau numpak sepur iki. Kan dulu di kereta itu ada pedagang, Mas. Heeh, piye? Tahu Sumedang, tahu Sumedang, tahu Sumedang. Oh, berarti kuwi ming pralampita nek Sumedang ki artine tahu. Bukan, Mas. Berarti gunung karo tahu ki ora ada. Ya enggak, Mas. Enggak. Kalau tahu, ada tahu bulat. Iya. Lah kalau gunung, ada yang lincip, Mas. Itu biasanya gunung itu nggak akan satu, Mas. Oh, dua. Itu dua, Mas. Oh. Pasti bersandingan. Oh, kaya to Merapi karo Merbabu. Sindoro karo Sumbing. Sindori. Sumbing. Sumbing, Mas. Sumbing. Berarti gunung iki mesti jejer. Jejer. Oh. Tur besar kecilnya hampir sama, Mas. Kok ngerti pengukur apa piye? Iya. Tapi biasanya kalau yang satu aktif, yang satu enggak. Oh. Biasanya yang aktif kiwa apa tengen? Tandane aktif karo ora apa? Tandane aktif karo ora piye? Itu tergantung, Mas. Hah? Soalnya gunung yang berapi itu di bawah gunung itu seperti tungku itu, Mas. Kaya keren. Nek mbiyen digodang lho, Mas. Wis selalu bersandingan. Weh. Engko kok karek kene le aktif, kene jeblok. Kene meneng. Mergane nek melu-melu sengeni mbokne. Halo yuk. Halo yuk. Ayo lanjut. Ayo yuk. Telaga. Apa? Telaga. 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 Kuwi apa? Pemandian, Mas. Nggon banyu. Ayo apa nggon apa? Ini pemandian. Jadi di sana itu ada air pemandian. Jadi air untuk mandi. Lah kalau mandi itu pakai air. Air telaga. Air telaga itu. Oh iya. Makanya nang wae ora ana dagelan tak pancal sirahe.
Karena tinggi Mas, supaya bisa naik gunung, dipancal dulu Mas. Oh iya. Jadi bisa naik gitu loh. Dipancal nggo apa? Dipancal nggo apa? Nah aku kowe manut yo. Piye to jarepmu dipancal sike? Met yo nyilih dela. Weh, aku tuh barang silian ya. Tegese nyilih dienggo dampingi nyanyi. Oh. Ya. Kalau ne menjing terus ketok salake. Sangkawayana. Sangkawayana dari sananya. Nah, terus Sangkawayana. Terang kicik. terus kesek terang kicik. Di tengah gua. Isin yuk aku. Lah ngapa? Terang kicik nang dalam gua. Lah tegese apa? Terang kicik. Heeh. Itu adalah masuk. Masuk nanti? Di dalam gua. Oh, ning jero gua. Terus neng gua dong apa? Dong gender, Mas. Berapa ning gua latihan karawitan. Oh, neng jero gua kok latihan karawitan ki piye? Neng kono menggema Mas penak suarane. Dadi kaya di echo. Ekosistem. Apa ta? Tarim. Korban golek beda kok ya Mas. Iya. Terus? Junjungan. Itu junjungan itu adalah meninggikan. Oh iya. Meninggikan. Jadi antara ditinggikan apa? Ya junjung. Hah? Sing ditinggikan ki apa? Ya yang ditinggikan junjungan itu Gusti ya. Harus dijunjung itu. Oke? Oke. Terus Ulah. Oh, ulah. Pundung turis sungkurulan sungkan. Apik nek iki. Ayo artine apa? Artinya apa? Seto. Gedawan. Ulah pundung. Ulah pundung-pundung kuwi kali. Weh. Kali Cikapundung. Oh. Ora. Nang Jawa Barat iki kali iki nganggo ci kabeh. Oh apa? Cikapundung. Terus Kuwi Kali Pundung. Cikapundung. Oh, nek Kali Code? Cikacode. Ayo. Oh kuwi nang kene Mas ora nganggo ci. Oh iya. Cikapundung. Terus? Terus apa? turis sungkur. Nah, kaline disingkur. Lah ngapa? Ndak jelunguk. Oh iya. Ayo ta? Ora ayo. Iya. Ngantek kecemplung ya ta? Ayo. Kaya ban bocor ya ta? Lebek. Ulah sungkan. Sulit. Angel. Lah iya to ngono kuwi wae. Aku ki ya kur ngawur, heeh. Terus tarik. Tadi. Lah kok kesusu to, Pak? Aku kelingan ro tarim terus. Aku kok senengane kur tariem wae kowe. Tadi. Teyang. Tadi teyang. Tegese Apa ya seneng sayang. Iya. Teyang ki wong. Kuwi tiyang ya Mbah tiyang. Kae tiyang. Kok tiyang kok wong? Tiyang ki cagak, Mas. Cagak ngembleki gundulmu kuwi. Ya. Tarim. Kok dadi tarim? Tarim. Pisan wae bulan-balani. Lah jenenge ngono kuwi, lagune iki ngono kuwi. Tulisane ngono kuwi ya. Tarim. Ngopo anu ditraksi? Tarima kasih. Wah. Tarima ragawayana. Terima raganya. Heeh,
terus ngancik. Mudhar. Ngancik iki mancik. Mancik kan di. Jadi ibaratnya diterima raganya itu naik. Nah, supaya bisa naik ngancik. Nganciki sapa? Nah, sing gelem sapa? Ya. Ngancik. Cik. Di negara naik di negara. Nah, negara. Sunda. Ya. Sunda Jawa Barat. Ya. Oke. Oke. Cak kok capek gunung pancing loncat. Monggo dados. Capek gunung.
Matur sembah nuwun.